dewa apa gendruwo iki? Dewa rek. Padane gendruwo, bocah kok sembrono. Lah kok mengengeh dhewe? Kowe dewa sapa? Ulun Bathara Yama Dipati. Ulun dewa sing tukang jabel nyawa karo jabel utang. Kowe sapa le? Aku wis sanggeni. Kowe sanggeni lah kok ngamuk. Dewa-dewa kok kamplengi kok jotosi kok dugangi. Lah dewa padha bodho-bodho. Tak takoni ora iso do wangsulan. Lah pitakonmu apa? Aku takon karo kowe kudu iso wangsulan. Lah iya kowe takon apa? Bapakku ki sapa? Bapakku ki sapa? Mbok wani mudhar aku ora ndemeni mbokmu. Kowe kuwi dudu anakku. Kowe aja ngaku-ngaku anake Yama Dipati. Lah kowe iki ngerti apa ora? Ngerti piye? Ibuku sapa, bapakku sapa? Yen kowe ora ngerti, aku ya ora ngerti. Padha wae. Wah, ini kok aku dewa. Loh. Ayo yo. Wah, ayo. Iki dewa sapa? Ngerti bapakku ibuku ora? Ora ngerti tak kampleng iki. Tak kampleng iki. Oh, kowe dewa sapa? Aku ki ora dewa ya, Le. Aku kuwi dalang. Dalang. Dalang wayang kulit. Oh, dalang. Jenengmu sapa? Ki Sigit Channel. Tak kira nek dewa. Lah kok nggo sepatu? Iki mono selop. Lah kowe ngerti ora? Bapakku karo ibuku sapa? Kok takon perkara ibumu, aku nek karo cah wadon iki ora pati ngerti. Nadyan to aku iki dalang nek karo cah wadon iki ora tertarik. Tenan apa ora? Kandhane kok ngeyel. Kok ngapusi degelmu nocot ora. Kowe yen pengin takon bapakmu sapa, ibumu sapa, takono karo ratune dewa. Ana ratune? Ana. Wong aku dalang, aku sing nyekel gancaring cerita ya weruh. Ratune dewa jenenge Bathara Guru. Bathara Guru? Anggere ana dewa tangane papat. Kuwi jenenge Bathara Guru. Takoni nek ora ngerti jotosi ora apa-apa. Oh ya wis, matur nuwun ya Pak Dalang Sigit, matur nuwun. Lakon ngono adile kudu dilakoni. Wong boten saged nglampahi. Kula boten kiat. Kula apa duka boten mesakaken jaban bayi ingkang mapan wonten kandhutan kula. Anakku nggih. Kebangetan temen lakonmu. Kowe isih ana kandhutan kok ditinggal bapakmu. Arjuna. Bersama ini
kula sampun ngantos enggal kula Raden. Bersama lungguh bocah ayu. Indriya mangunggung kanduhan manglirlena tanpa kanin yen tan tulusa mengkutyah utama wilahing sarate selikur dina mengko to bocah ayu kang stindik-tindik dhewe doblong-doblong dhewe Dresana kowe kuwi bocah ayu idodari lho. Lah kok tangisan turut dalan kuwi sing kok tangisi apa? Upama kowe nangisi Janaka ora ana gunane. Diiklaske wae lungane garwamu kondur ing negara Ngamarta, ora usah kok geduni. Lakon ngono adile kudu dilakoni yo, Nggir. Ora nyono ora legewa. Apa kowe tok sumbering perkara Durga dene aku nganti pisah lawan garwaku sumingkir aja ngalang-alangi lakuku aku bakal sumusul Raden Harjuna kundur ing Ngamarta ora susah kok susul negara Ngamarta kowe ora usah dadak wedi dadi wulanjar ora usah dadak wedi dadi randha upama kowe iki pisah karo garwamu akeh wong lanang sing gelem randamu lho Cahayu. Kowe iki bocah ayu dasare alus. Upama lho iki upama jeneng sira Dresana tak dobke karo putraku Dewasrani Ratu Tunggul Malaya ngono piye? Kowe permuni kowe Bathari Durga sing dadi tok sumbering perkara wis cetha wela-wela aku pisah lawan Raden Harjuna aku bakal kedhopke karo putramu Dewasrani Bathari Durga sumurupa katresnanku lawan Raden Harjuna kae lahir terus sing batin donya prating dalan ora ana sing bisa misahke katresnanku kuwi lak saiki to ana tetembungan witing tresna jalaran saka kulina mengko yen wis kowe kulina srawung lawan Dewasrani putraku mesine kowe yo nanduke tresna lawan Dewasrani anakku wis tak tari gelem karo rondo ngono malah kepara gelem ngopeni jabang bayi sing ana kandhutanmu coba dadi penggalih dipikir Janaka kuwi keluyane apa wong nyatane Janaka kuwi bojone ya pirang-pirang kowe dadi garwane Janaka ya sing dirabi nomor 7 upama kowe dadi garwane Dewasrani anakku kowe malah kepara dadi garwa Prameswari sinembah wong sak negara Tunggul Malaya aku ora sulap marang kebiaring kelungguhan mula kang kuwi sumingkira aja ganggu gawe marang lakuku kowe kudu manut lawan Durga kowe kudu ndap lawan Dewasrani upama aku ora manut karo kowe kelakon tak pateni dina iki kowe Dresana mati kowe rumangsa mula monto aku kok agar-agari gaman aku kok kira wedi yen aku arep kok pateni kok sengguh aku wedi mati ngono apa piye Durga
lamun to kowe arep mateni Dresana Lama lagi paten ana tak entengke patiku timbang aku pisah lawan Janaka mati tenang kowe Dresana kalau banget wong mabon kok mangkot mati Wah Kapidara pinulasara dening Bathari Durga. Eling-eling nalika samana Sang Bathari Drusanala ngandhut pitung candra jabang bayi Raden Harjuna. Nalika samana jagat borek bumi geter lesos lir pinusus. Anyarengi tumurning jawah riwis-riwis sarwi Gondarum. Anyarengi jabang bayi kang wonten kandhutan nyak langsing Gumbala Giri. Mijil jabang bayi kakung glewo mencorong sunare Dewa Rani sorot ing pandam sumu lamadani jero pasarean nani wadana remu kelingan ngangrangan wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Ibu Permuni emiji dhateng ing putra kula pun Dewa Srani abot-abote wong tuwa nuruti sing dadi kekarepanmu iki Dresana tak pulasara lah kok jabang bayi sing ana kandhutan iki lair coba ini lakon koyongan kaya mangkene iki terus kepiye coba malah dawah kalersan kula saged mboyong Dresanala tanpa wijinipun si Janaka batu-batu dasar kowe iki bocah edan wong jejere ratu kok senengane bojone wong monggo tunggal Malaya iki prawan ya pirang-pirang lah kok senengane bojone kakangmu dhewe kowe ta lakone ya kaya ngene kuwi gawe pirangipun ibu sampun to ibu lamun to wonten dedosan mangkeken putra Dewa Srani ingkang sagah nanggel dosanipun yen kaya mangkono mau rage iki boyongen Dresanala boyonge nyang Tunggul Malaya paneling deneling perintah Wadyabala Tunggul Malaya supaya mbetengi negaramu aja nganti Janaka ngrebut bojomu Janaka ana kene mudyar pangan gagak mbok ben. Putuku kowe lanang ger aku mbahmu kabeh mau ki sing luput mbahmu pune yang yongger menang kowe njaluk apa njaluk mie mbahmu ora duwe
Wis walah yo. Lakon kok kaya ngene kuwi sik bayi abang ditinggal wong tuamu kekarune. Putuku bocah bagus. Sumurupa mbahmu ki Bathara Brama dewane geni. Ayo tak golekke kamukten, tak jadi ana kawah Candra Dimuka ana muga-muga antuk kamukten. Padang bulan kekencaran nadange purnama siti Berginjong Pak Pong bolong kali jute sapa sing gawe ladalah. Sing tak anti-anti, sing tak antu-antu. Wis teko ana pinggiring kawah Candra Dimuka kene. Bocah bagus. Aja kaget. Ulun Bathara Narada, ulun mbahmu ya, Nger. Kowe simbah sapa mau jenengmu? Simbah Narada. Oh, Simbah Narada. Aku bingung, Mbah. Dumadakan aku metu saka sajroning kawah iki. Aku kuwi sapa? Jenengku sapa, Mbah? Sumurupa ya Nger bocah bagus. Reh ning jeneng kita mijil saka wisa-wisane geni. Mula jeneng kita pinaringan denger Raden Wisageni ya Wisanggeni.
larasing pamiyat rengganing tulya purasri cinami sesotya mandhe wisa geni ya wisang geni sing dadi aranku mbah wis trep wis jumbuh lawan jeneng kita banjur aku kuwi anake sapa ibuku sapa bapakku sapa mbah wah iki rada repot iki ya ngene Mbahmu Narada ora wenang ngandharke sapa sing dadi wong tuwa kita. Sing ngerti wong tuamu, bapakmu lan ibumu kuwi ora ana liya mung kejaba para dewa ing kahyangan Suralaya kana. Para dewa kuwi sapa? Budhal nyang kahyangan. Mengko ning kono isine para dewa kabeh. Dewa-dewa angger titine nganggo jubah nganggo surjan putih nganggo udeng-udengan nganggo sepatu lah kuwi dewa oh anggere nganggo jubah nganggo sepatu kuwi dewa kuwi sing ngerti jenenge wong tuaku pancen kaya mangkono engko dewa-dewa kae takoni nek nganti dewa-dewa kok takoni ora ngerti wong tuamu taboki kamplengi wae ngerwi sanggeni mangkat mbak adalah wah modiar Wilahing sekaring bawana langgeng ana bocah bayi wingi sore munggah kayangan sapa tambah karo aku jenengku Wisang Geni nganggo jubah nganggo sepatu kowe golongane dewa iya ulun Jawata ulun dewa jenengmu sapa Bathara Penyarian oh carek kowe juru tulis kayangan tiwas kebeneran aku ketemu lawan dewa aku arep takon Wisang Geni bakal takon apa kowe karo dewa kok jangkar ora basa ora ngerti tata krama kowe takon apa bapakku sapa ibuku sapa lho lah kowe iki anake sapa karo wong tuane dhewe kok ora ngerti kowe ngerti apa ora ulun datan ngawuningani kamplengi wae tanda kowe wah ngene kok aku dadi dewa mati kowe dewa ora ono gunane oh biar yang mau bocahnya dapi-dapi nganggo jubah sepatunan kuwi klebu golongane dewa wong wilahing sekaring bawana langgeng ya ulun Jawata ulun dewa sapa jenengmu Bathara Indra kowe kuwi sapa titah wantah ora nandukke basa malang kadak tanganmu ana ngarepaning dewa jenengku Wisang Geni tiwas kebeneran aku ketemu kanan kowe dewa Bathara Indra aku arep takon apa sing ngukir jiwa ragaku sapa sing kok karepke lho bapakku ki sapa ibuku sapa lah kowe iki anake sapa kok malah takon wong liya oh bocah duraka kowe
ora ngerti wong tuane kowe ora iso ngaturke sungkem ora iso ngaturke bekti karo wong tuamu dosa kowe lho mulane aku takon karo dewa ki aku ora ngerti upama aku ngerti wong tuaku aku ora takon karo kowe kowe ngerti bapak ibuku apa ora ulun datan ngawuningani padha wae kampleng iki kowe keparat jarak karo dewa ini kok ngaku dewa diajak ngomong dewa bodoh bapakku ana bocah cilik gawe geger anake sapa iki upama aku ngerti wong tuaku aku ora bakal takon karo dewa kowe nganggo jubah nganggo sepatu dewa kowe ulun Bathara Brahma sapa kowe Wisanggeni lah kok ngamuk punggung ana kayangan Suralaya karepmu piye dewa-dewa tak takoni do ora ngerti kowe takon apa bapakku ki sapa ibuku sapa kowe iki yo aneh piye kowe dhewe ora roh kok takon wong liya mesine dewa yo ora ngerti lah kowe ngerti apa ora padha wae wah dewa bodoh ayo ngerti buku ora ngerti pasti ngerti bapakku ora ngerti dewa apa gendruwo iki dewa rek padane gendruwo bocah kok sembrono lah kok mengengeh dhewe kowe dewa sapa ulun Bathara Yama Dipati ulun dewa sing tukang jabel nyawa karo jabel utang kowe sapa le aku Wisanggeni lah kok ngamuk dewa-dewa kok kamplengi kok jotosi kok dugangi lah dewa padha bodho-bodho tak takoni ora iso do wangsulan lah pitakonmu apa aku takon karo kowe kudu iso wangsulan lah ya kowe takon apa bapakku ki sapa bapakku ki sapa mbok wani mudhar aku ora ndemeni mbokmu kowe kuwi dudu anakku kowe aja ngaku-ngaku anake Yama Dipati lah kowe iki ngerti apa ora ngerti piye ibuku sapa bapakku sapa yen kowe ora ngerti aku ya ora ngerti padha wae ini kok aku dewa loh ayo yo ayo iki dewa sapa ngerti bapakku ibuku ora ngerti tak
kamplengi. Tak kamplengi. Oh, kowe dewa sapa? Aku ki ora dewa ya, Le. Aku kuwi dalang. Dalang. Dalang wayang kulit. Oh, dalang. Jenengmu sapa? Ki Sigit Channel. Tak kira nek dewa. Lah kok nggo sepatu? Iki mono selop. Lah kowe ngerti ora? Bapakku karo ibuku sapa? Kok takon perkara ibumu, aku nek karo cah wadon iki ora pati ngerti. Nadyan to aku iki dalang nek karo cah wadon iki ora tertarik. Tenan po ora? Kandhane kok ngeyel. Kok ngapusi dengkulmu mlocot ora. Kowe yen pengin takon bapakmu sapa, ibumu sapa, takono karo ratune dewa. Ana ratune? Ana. Wong aku dalang, aku sing nyekel gancaring cerita ya weruh. Ratune dewa jenenge Bathara Guru. Bathara Guru? Anggere ana dewa tangane papat. Kuwi jenenge Bathara Guru, takoni nek ora ngerti jotosi ora apa-apa. Oh ya wis, matur nuwun ya Pak Dalang Sigit, matur nuwun. Dewa keleke papat. Ndah ambune. Apa kuwi sing jenenge Bathara Guru? Wong wilahing sekaring bawana langgeng. Ana bocah cilik gawe kisruh. Ora basa karo wong tuwa. Jeneng kita kuwi sapa? Wisanggeni. Oh, Wisanggeni weh dadak blangkonan barang. Lah dewa-dewa kok jotosi ngamuk punggo ana kahiwangan iki ana apa? Lah dewa-dewa kae padha bodho tak takoni ora ana sing padha weruh. Takon apa jeneng kita? Wong tuaku, wong tuamu ya gene. Sing ngukir jiwa ragaku utawa bapakku ki sapa, ibuku sapa? Awit aku ora ngerti wong tuaku kekarone mula aku suwan kayangan takon para dewa. Lah kok dewa ora ngerti iki kebangetan. Tak jotosi kabeh iki mau. Mbah ora idep. Lah yen iki ratune dewa, aku percaya. Paduka Pulun Bathara Guru mestine pirsa, bapakku sapa, ibuku sapa. Oh, wilahing sekaring bawana langgeng. Nadyan ulun kuwi ratune dewa. Yen jeneng kita nyuwun pirsa sapa wong tuwanira, aja dadi atimu ulun datan ngawuningani. Tegese datan ngawuningani kuwi ulun ora ngerti, ora weruh. Padha wae kok. Sandha. Yo ngene kok. Aku dadi ratu dewa. Ora pantes kowe dadi ratu. Wah. Wah.
pangudya sanes para mangsa sanggune dumadi sesungguhnya nyawur anane dumadi disambut untuk Bujang pak pong bolo ngali jete sapa sing gawe ladalah. Wis cukup nggerwi sanggeni cukup. Para dewa jebul tinemune kabeh padha ora weruh, padha ora ngerti sapa sing ukir jiwa ragamu. Iya, Mbah. Jebul tinemune para dewa mau padha bodho-bodho. Lah kok Simbah Narada utusan aku takon karo dewa ngerti nek bodho kok takon. Ngene. Rening para dewa ora ngerti sapa wong tuamu. Prayogane jeneng kita Wisanggeni tumurun ana jagat raya ana Ngarcapada. Mudhun ana jagat raya. Takono kelawan titah ing Ngarcapada. Takono karo para menungsa ing Ngarcapada ing jagat Padang. Yen ngono menungsa luwih pinter tinimbang dewa ya, Mbah, ya durung karuan. Menungsa iki ana sing pinter, ana sing bodho. Ana sing sregep, ana sing keset. Ngene. Liyane dolatan ning panggung ya narki ya penak layah. Deloki mengko tabane lak ngambang dhewe. Aku mudhun nang Ngarcapada, aku takon sapa? Ya takon sapa wae sing ketemu ana jagat raya. Yen menungsa tak takoni ora do ngerti, yen ora ngerti kok taboki ora apa-apa. Nyuwun pamit, Mbak.
medya Sigra bala kang kuning prang campu samya ngabalilir dadit wileting godo dayu anggung menguncang idu benjang sangat jimijo latinya ngakalius tersta Surawilaga kaya buta sing ngorake latalan kula nuwun sinuwun Prabu Dewa Srani daya gatine karsa amiji suwanipun ngabdi kepatihan kula pun denta yaksa nyandhong dawuh sinuwun Kakang Patih denta yaksa lan kabeh wae para wadyabala ing Tunggul Malaya sumurupa lamun to kalenggan samengko ora suwe meneh panjenengan ingsun bakal dhaup palakrama lan widodari kahyangan Swargadana ya kuwi Bathari Dersanala malah kepara widodari Swargadana mau tak boyong mapan ana keputren Tunggul Malaya kene menawi mekaten siyos Padha-Gusun Prabu Dewa Srani palakrama lawan widodari Swargadana sida Kakang Patih kabeh wis padha nyekseni kabeh wis padha pirsa lamun to Dersanala kuwi randane Janaka mula kangsa kuwi kowe lan kowe kabeh tak perintahke dina iki Tunggul Malaya beteng ana sing kandel jagang ana sing jero aja nganti Janaka sakruange para Pandhawa mlebu laladan Tunggul Malaya sapa wae sapa lamun to didik kawula Tunggul Malaya ora kena mlebu ana tlatah Tunggul Malaya kene. Iya. Lamun to tetelo kados mekaten kula sendika ngestakaken dawuh. Lajeng benjang menapa kawiwitan ngreksa betengi Tunggul Malaya. Besok dadak ngenteni apa budal dina samengko ngestakaken dawuh sinuwun. Enjing bidal gumuruh saking jroning raja kunging kang bala kuswa obro bosananira Yen to
Mudar. Ho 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 ho. Sindan udah meleguk-meleguk. Coba kompak sindan jiro lupat monem itu walu. Bang pak, bumba bang bumba. Nek maju pundake melu maju. Mundur pundake melu mundur. Oh. Kamera arah pesinden. Oh, ben ketok meleguk-meleguk. Awas. Jiro lu ya. Asik. Oke. Wah, ketok do mleguk-mleguk. Coba aku pengen kemblegukane utari. Suwe kanca-kanca ora ngerti mblegukmu riri. Oh. Wah, bathukmu kok saya nonong, Nduk. Oke, mbleguk-mbleguk. Oke, siap, Ri? Siap. Asik. Awas tak hitungi, Nduk. Jiro lu ya. Maju. Mundur. Oke. Maju. Mundur. Jaipong. Blegu. Wah, ya. Mbleguke entuk ning gerakane kurang ngosek. Iki tak goleke sing mbleguk tur ngosek. Mbak Eni, ayo Eni. Tunjukkan kemblegukanmu. Oke? Eko. Oke. Wah, awas ge, siap ge. Awas lu. Jiro lu ya. Asik. Kuwi anggere mlebu kok aku otomatis lambe elek. Terima kasih atas kemblegukanmu.